asli tenan. Zaman biyen kala gadekne mung ketok ke klambi koplin ijo. Lah wong klambi dipron klambi aku ketok ke klambi aku ora. Ya piye salah iki. Jelek-jelek ke kancane nganu ngono ning. Disenengi aku ora. Tapi saiki lho kabeh nutupi. Iya jelas sih. Jelas sih mamak mikirin ngono jelas sih. Umak lumil tenang. Kan ane kaya aku. Mbak Yunin jenengan termasuk wong atemen iku berarti nggih urutane. Adike. Oh, berarti mbake wong atemen. Oh, ngoten. Mbake wong atemen, yo sinten menen. Oh, Jumirah, Jumirah nggih. Kekel yo wis Saira, Saina, Jumira mriki. Oh nggih. Terus yo kangen temen jeneng. Ngatemnya tengah temen. Ngatemen Yusuf Cianene Kediri. Oh nggih. Terus Pak Ino nang mati to loro. Raju karo Sakine nggih. Mbok ora mudeng ana yo. Yu ngapi tinggal mati, mboke tinggal-tinggal mboke iki ijin. Aku wis gedhe, wis kelas 3 aku tapi ya wis sekolah kok. Wis sekolah tapi kecil sing ngopeni ya mboke. Oh, mboke jenengan, Mak. Mbok. Eh, mbahe jenengan berarti nggih. Mbakku, tapi ya mbok lek nyeluk ora ngerti lek mbak. Nggih niku mbahe jenengan berarti kalih mama. Ning disayang iki. Napa mboten tebih anune? Usia tas napa? Ora. Mboten nggih. Ya kakang adi. Kakang adi ngoten. Dados kados kaya adike ngoten. Nah, barengane basir adike iki. Ya kakang adi lho kok aku. Oh, nggih. Okay. Rupane mirip. Mirip. Gedene tapi bareng kok. Gedene bareng. Gek disayang yo ngapi ya. Jenan po wegel, Mak. Cemburu jenengan, Mak. Biyen pisan kek yo kuwi, Mak. Wis aku mboke to yo ning anu iki. Nek nek bodoh ki disilehke klambi. Silehke klambi mau karo simpak aku tau. Gak ya bodoh-bodoh. Nek dikongkon. Klambi trililin. Kon aku masak kon blonjo kiki aku. Dulurku ki ada to. Ya kon membuat kiki ning dijagokke. Malah putune nggih berarti nggih. Kang yo. Yo melase. Melas banget lho. Wong anak karo putu kok abot putu mbok dipodo-podo ngono. Oh, yeah. Nek iki wong ora duwe mbok ya tak gemateni nek iki wong genah amor boke. Ya kok genah wis ngomong ngono mbok. Jamane yo mikire tapi ya putu sih ya. Jenenge bocah dadi kan jemburu. Putu tapi usiane meh podo. Putu blengke lho. Kok prek.
Nah, mau Mas Tony. Megelor nganggo tokane aku yo. Yo. Tenanku iki. Ora bohong aku tenan. Aku wong sing nanti. Aku digendrong kawer-kawer si Bakir, si Jumat, eh sopo? Basir, gareti si Kelkus Komburi. Lah ragel kuwi. Basir sing saiki nek ilang kuwi. Aku kali kan si Kelkus digareti ngono aku digendong. Kandani. Wis kali ngarti ketok karo wong jeneng aku ketok jane nganu sungguh. Ayo mbokmu. Oke. Niki lho. Si padahal bawa ye iki tipe yo. Lah iki ngerti ne bawa ngamuk ora tuku jajan. Wong kowe ora mutu seritane wong Jawa yo. Nek Jawa kan gaplek, ngono yo. Gaplek kan enak wong ngider cek durup kowe ngono kae. Angger batene durup te kuwi te wis jajan apa. Aku iki kok kepengin dereje sing Mbak Ayu kuwi pelite mbolmi kadhe timbokku ta timbokku. Gaplek nek mung urup kowe ora keboros entek ngono. Mbak Ayu jan aku pikiran saiki yo keten ngamuk Mbak Ayu. Mbak Ayu sing jadi iki. Ya kok iki cak jenenge sik bocah iki jenenge wong yo urung tekan Bu. Aku iki pikirane urung salah langit gede iki kurang ya. Mbak Ayu iki jan gaplek yo. Iya kon jaluki urup ke panganan rumah. Yo kemacet batur itu juga. Kalau yang setekan mana kan bisa untuk panganan perang melalui ulok ini ya. Ijo lo. Ijo. Oh barter, barter ya. Kalau yang ijo le jajan. Tapi oleh jagung lah apa panen yang ngono. Ya dreces kemacet orang batur aku kejut itu buat kene buat. Gak aku buat. Ya mesti ini. Kayak mau bahaya jiko ya biar ya tua. Iya boros. Pokoknya tulang punggungnya Mbak Jo je kebi. Gak kuman iku yo karo kowe. Tak apa gendronge anake tak ndulang dalem. Lah yo iki cerita rakon. Aku ki gelem wong Jawa jarene. Kowe iki tabah kuat padahal kerumunan e. IP mungkin nang kono. Ora pasir iki. Kuat sih wong iki nakale kok. Alepon. Nakal lah. Lah gerak aku ki ora di ora digawe kek ning disenengi ka aku yen nakal. Mbak Ayu ngomong cembur ngomong sok kadang kayak perasaan sampe piye yo merdeka yo gua aku yo radong radong yo ora apa ora lah iki iki merasa siji kan nek kayak sing bocah sampe ya ketok teman-teman percaya ora lah wong aku ki lak mangan kondele yo ah iki teko nono mamamu aku ngaturno le iki ro on langsung caca cilek tapi tebak kan langsung ya awalnya ambo tempe nganti kejarat we anu tempe sih tak akan dulu apa sih gue panen yo ala kali ngapa tuh kok kayak kelambi hijau iki ngono ya dulu sih kok nyelok tempe loh ya aku ratu pakai mbok neng ngono nyenani aku malah jurang langsung nek cara wong saiki ora wis lunga kek buruk dhewe. Cukup dhewe. Iki aku rong pikiran kok ya. Heeh. Apa topi anyar apa anyar. Apa aku iket besok ngantek tuwek karo musuhan wae. Aku iki sok iku karo ngatur ning tuwek yo iki. Tahun TS. Iki tahun nesone aku. Goro-goro kuwi. Iki kira iku pol. Lah iki anake sapa kok ditinggal goro-goro kuwi ya nesoni aku mamakmu iki. Pripun? Iki kan dia dijak rene tran yo. Nggih. Terus anak kene pirang bulan tak jukuk tak parane tak go balik nang tran. Mamakmu nesu. Lah enggak ada nesoni aku. Oh nggih, yo kan njenengan dhewe padahal. Iya niku anakku dhewe. Sarano yo iki terus ketemu iki. Oh nggih. Landaran tran iki aku nguntapke nyang omahe to. Nggih. Lah iki kok balik tulung gebrangkul 14 kletaku tak jake nang aku ya yang nang piko. Tak bae yo. Mulai usia pinten ngantos. Tunggu aku pancingan. Pancingan aku 2 tahun apa pira? Oh cilik ngoten nggih. Umur kuwi ku 3 tahun. Tapi aku wis rodok nganu, aku kelingan di puang pungkline nang kang ujak kang lihat aku wis rodok kelingan. 3 tahun. Nantos sekolah nopo? Ora mau sediliten jiko mbok iki iki sketo nanti aku. Oh. Kok kene pirang bulan? Ora salah 5 bulan mbok 6 bulan tak parani rene. Rebutan. Wah, bulan iki mbok 6 bulan. Taun rebutan, Mak.
Ora iki kita go mulai kene sundarane tak golek-golekne. Iya jelas sih. Jelas sih mama mikire ngono jelas sih. Umak rumil tenan. Lah aku ora genah permen. Pak Fari gampang tak gendong gitu di lero Pak Fari ki payung ge sakeh maneman ku tak dengke lemah iki tak bebalek deke terus duwe anak ya wedok-wedok ngrini kan tebe mak duwe mak dadi beto dua wong aku yo nek maca pait kono gak aku nang Jeporo wis gak ngalami jan maca pait aku iki nang Jeporo ya terangin ke suci ku gitu penet suci ya saiki gak iya iki terane nang suci adoh saiki kuwi oh nggih terane iki yo kene sinten mawon sakniki wong ngapian yo kene jenengan sinten mawon niki nggih yo iki karo aku kuwi mawon dik sing ngriki wau sinten mawon to kula kan mboten nadi kuwi adike iki lan seki sing pundi ragilku sing nang kampung sing ketok tuwa elek dhewe adike sampean marai awake green ora gelem lemu oh nggih sing kakange raman pira melok rene nek kakange utenge semene maksude duwe iki ki wis papat iki ya kuwi iya limo ninggal sih tok yune maksude katenku kene nang pinter manak dia anak ketok pinter manak lho aku yo perlu lurus selo kalau jar pangan ditok ngono oh nggih pengen ngimui iki yuk dipungli uripe nek ngono iki kakangane rucakan sekolah nang arah sekolah kena aku dan tua okay. Dadi panggul kena aku lamat-lamat rodok kelingan nang sane ngono sekolah bisa ngomong tok ana nek bali kok kebunnya kasih ngomong api elah mainan pangan nang apa dilajar gini kakang sekolah okay. Bapaknya bakul kayu hiter selempitan yang roti yang labu kira telat ini enggak kemata ini kalau ngecik kok kepenyuran jalan plastik kembang plastik apa tuh? Plastik apa? Sama lama plastik lek niki mbak sinten Eka nama Eka yang sinten Mbak Oye putu nih Mbak Oye oh iya enggak nganu enggak iya ini mamanya nih Mbak Oye putu nih Mbak Oye Rabi karo Ade Ipare Mbak Ida sedulur Bojone iki adike bojoku kae. Lek sing tiyang stri niku. Kemo bojone mun adik, bojone adik. Oh, bojone adik, oh adik sanu wae nggih. Oh, putune Mbah Oye. Iki iki anake. Mbah Oye. Yo anak Yuna iki sembarang. Oh, nggih. Mbok Oye ket bayi meletek lari yo. Yo padha kuwi kok ket bayi mbae sing ngopeni ngono lho. Oh Mbah Oye Mbah Oye kan kecemplung kali ya Buri Oma Irna sopo ke sampe balik sekolah kan liwati sawah tuh ya ya kecemplung gelagap mana aku sih nulungnya aku kalau kecemplung selengop cepet kok dilalai aja selamat dan serai kono ke beli ya kok selamat ke sawah lho saking pecicilan liwat sawah alah kok beli ini lah beli iki wis ngepres karo sawah. Mripet-mripet teko pinggiran iki. Cemplung iki sik aku ki gayane nulungi ngono. Lah kelunyu. Tapi kok ndale iso aku cek kelingan iso mentas program. Jare mbiyen burine lho. Ora wani bali tenani. Pawo kami terus anu kan kek koyone sing nguk ngono lho ana kembian lha kok. Ya kene umpamane koyo gede. Dadi rame nek koyo ngono. Oh, geng. Anakmu senengane kulo kurang bawa ya. Jadi dulur, iki dulur kok. Bojone adike bapake pas. Nggih, kula niku bingung nyeluke kadang. Nyeluke. Eh, nggih. Ngene iki. Aku yo nyeluk iki Mbak Yu kang
tenang tapi krono aku tinggal barpe lagi aku saiki ini masih raisa bahasake sak bahasa-bahasane mau ngaku dewe kayak biar liur anak sing marai lalu aku ini kan boleh jenengan gak yuk iki yo lek bali ae nggih boleh sak iki yo mbiyen ah nggih bali bali ora mungkin mlane sak iki sak karep-karepmu dhewe kono doane ngurepku kecilek telung sole lek ora disenengi bab mbok ora disenengi mbok yo mlase dari mana ndak tadi nangkep ayam pas ke sama kerap ayam kecil ini tadi diem pas ke sama ikan mau ketangkep kesa oh ketangkep